الذي يتوفاكم في الليل ويعلم ما جرحتم في النهار ثم يبعثكم فيه ليقضى أجل مسمى ثم إليه مرجعكم ثم ينبئكم بما كنتم تعملون وهو القاهر فوق عباده ويرسل عليكم حفظه حتى إذا جاء أحدكم الموت توفته رسلنا وهم لا يفرطون ثم ردوا إلى الله مولاهم الحق ألا له الحكم وهو أسرع الحاسبين. Bismillahirrahmanirrahim. Wa huwa ta'awwal alladzi ya tawaffakum kang mandekno utawa kang gak ngaktifno sapa lazikum ing sira kabeh. Mboten nganti mateni membunuh, mboten sekedar tidak mengaktifkan organ-organ tubuh, mboten aktif. Billaili ing dalam waktu bengi. Allah itu zat sing tidak mengaktifkan kamu billaili, maksudnya mboten ada aktivitas mergi turu. Yakbidu tegese nyekeli sapa Allah arwahakum ing pira-pira roh-roh sira kabeh. Indan naumi nalikane turu. Wa alamul lan pirsa sapa Allah ma ing perkara. Jarahtum kang nglakoni sira kabeh. Kasabtum tegese nglakoni sira kabeh bindahari ing dalem wektu rino. Tumma yab'atukum fihi mongko nuli nangekno to bangkitno sapa apa ing sira kabeh ing dalem nahar. Ayin nahari tegese ing dalem wektu rino. Oleh nangekno birot di arwahikum kelawan balekno roh-roh sira kabeh. Iso tangi duwe karep meneh. Tujuane liyukdo supaya den sampekno apa ajalun apa ajal. Liyukdo supaya den sampekno to den sampai terjadi maksudnya untuk menunggu itu. Apa ajalun apa ajal musamman kang sing tetepno. Wa ajalun musamma iku ajalul hayati iku ajal urip, maksudnya batas akhir urip. Suma ilaihi mongko nuli maring apa marji hukum tibali sira kabeh bil fa'ti lan fa. Suma yunabi hukum mongko nuli nyritana sapa apa hukum ing sira kabeh. Bima perkara kuntum kang ana sira kabeh tak maluna ing lakoni sira kabeh. Fayujazikum mongko mal sapa apa hukum ing sira kabeh bi iklan. Pun ngene iki kula terangaken dadi bismillah niki kula bolak-balik matur termasuk ayat sing diakoni Allah niku turu. Nggih, wa min ayatihi manamukum billaili napa? Wan nahar. Karena berkali-kali saya cerita saat ahli sunnah meyakini bahwa manusia itu tidak punya ikhtiar. Yang total mengendalikan manusia itu Allah. Mu'tazilah meyakini bahwa manusia itu punya ikhtiar. Nyatane wong kepengin ngadeg ya ngadeg, kepengin lungguh nggih lungguh, kepengin mangan nggih mangan, kepengin ngalor nggih ngalor, kepengin ngidul. Tapi itu dipatahkan oleh fakta nak wong turu. Pas turu kan gak dikarep, tapi tangi karepin sapa. Sebab niku turu termasuk ayat kebesarannya Allah. Mergo pas turu tentu kita bisa debat wong iso nentokno karepe, mergo melek. Lah saiki kena turu sing karep tangi to. Sebab iku turu termasuk peristiwa sing dianggap termasuk kebesarannya ayat Allah wa min ayatihi manamukum napa? Billaili wan nahar. Karena saat itu orang enggak punya iradah, enggak duwe karep. Nyatane tani, berarti manusia total di bawah kendali. Terus cara istilah Quran turu iku bikob di arwahikum. Jadi istilah Quran sebagian ayat fayum sikul lati qadu alihal mauta wa yursilul ukhra. Jadi fayum siku ketika yang diputuskan mati nyawa benar-benar diambil. Tapi ketika yang diputuskan masih hidup dikembalikan lagi. Ini ku tanya. Kalau bandani maling. Wingi-wingi kula matur, saat wong kafir ku aneh-aneh njaluk ayat sing aneh-aneh kaya Kanjeng Nabi kan terbang teng langit dan sebagainya. Niku ndak diterima Allah karena untuk bukti anane banget iku Allah nganggo contoh napa? Turu. Niku wong saat ora duwe karep, gak duwe ide, gak duwe macam-macam nyatane napa? Tani. Oh, terus. Niku dari segi makna tauhid. Dari segi makna lugat.
Ini rungokno tenan sampai salah paham. Dari segi makna lugas saiki mari perkara. Ya tawafakum teng ayat niki niku artine kan tidak membunuh, sekedar tidak mengaktifkan. Nyatane boten mati tenan. Terus sumayat atukum fihi liudu ajalum. Lah niku terus jadi perdebatane ulama saat istilah wafat dikenakan untuk Isa. Nggih. Inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya. Istilah pangeran ini mutawaffika ini eling-eling sitok. Jadi sampean sampai salah paham. Sing jelas ini bukti ada satu ayat sing artinya ya tawaffakum wafatu tidak mati meninggal. Mau sekedar turu, sekedar tidak aktif, sekedar turu. Ayat ini ya tawaffakum jelas-jelas artinya sekedar turu. Lah Nabi Isa niku niki ruwara tenan. Nabi Isa niku istilah pangeran ini mutawafika wa rafiuka ilai. Aku iku nurono kowe apa mate kowe. Wes kadung dadi keyakinan Mesia, iku keyakinane kita sing termasuk dalam hal ini kembar mbek wong Nasrani. Sebenarnya Isa Al-Masih niku turun ning bumi. Keyakinan turune padha, tapi cara orang Islam turune iku mateni wayabul khindir wayabsirus salih ning ngene hadis-hadis sopan iku mateni celeng, babi lan napa merusak napa salih. Mohon terus dadi mitos macam-macam tentang Isa. Cara orang Yahudi dipateni, cara orang Islam diangkat. Nah, mari jadi perkara redaksine barrafa'ahu wa ilaih. Allah iku ngangkat Isa maring Allah. Wong bayangno maring Allah iku langit. Apa-apa ning langit. Wong nyatane wong mati ya cuma ilahi marji'ukum. Kowe bali ning Allah, nyatane bali ning bumi dipendem. Jadi cerita kita. Akhirnya banyak ulama al-Azhar sing kekinian meyakini wa rafiuka ilayya ora kanthi munggah ning langit, ya sekedar mati secara terhormat. Mergo nyatane kata rafa'a itu maksudnya itu tidak pernah terkait fisik. Bener sampeyan iki dolanan ilmu lughat. Karena kata rafa'a umumnya Quran tidak pernah menyangkut fisik materi. Misalnya yarfa'illahu alladziina aamanu minkum walladziina utul ilma darajat. Apa wong alim kiai diangkati pangeran munggah ning langit fisikil. Ini bedaan tenan. Allah ngangkat derajate wong alim. Maksudnya wong alim diangkat ning langit fisikil apa derajate? Yarfa itu artinya terkait dengan non materi, non fisik. Berarti warafiuka ilayya itu artinya Allah itu mengangkat derajat. Ya wes akhirnya kita tidak pernah mengalami hal-hal mukhal yang amat-amat, misalnya yang terlalu misalnya sak juga saat itu diangkat semua. Ada mitos-mitos kuno, cara si ahli ekstrim, Ali ya kalau bisa mengganing langit, dari bekas-bekas ning bulan dari kuburan ini, Sayyidina Rawa ngali orang sih. Ini kumulane kulo niku pun kulo hitung. Saya itu banyak baca ulumut tafsir, mari dari segi akidatan, walubatan, wa i'roban. Pun kulo hitung. Ngaji itu harus kayak ini, punya materi, misalnya Jalalain atau Ibnu Katsir atau apa. Kalau tidak punya materi, agama itu punya ruang fantasi, itu tadi. Ono wong bayang Isa itu diangkat di langit tak fisiki. Tapi ketika dimintai bertanggung jawab secara ilmu lughat, dia tidak bisa. Berkali-kali perdebatan di ulama Al-Azhar di mana-mana itu tidak bisa. Karena warafiuka ilayya itu tidak ada jaminan naik ke langit. Apalagi kata rafa ayat fa'urifatan itu sering terkait non materi. Kayak yarfa'illahul ladzina amanu. Jumhurul ulama tetap meyakini bahwa Isa itu memang secara misteri harus dinyatakan tidak punya kuburan. Karena piye dia harus dinyatakan hilang. Wih langit diangkat ning langit buntis pokoknya walhasil aja sampai ana keputusan nek iki kuburane Isa. Paham? Warofu juga ilayya. Lah nyatane terusane ayat wa mutahhiruka minal ladzina kafar. Lan aku iku bebasno kowe Isa sangka niat jati wong kafir. Intine kita harus meyakini nek Isa gak mati
bunuh. Wa ma qataluhu wa ma sholatuhu walakin subbiha. Tapi terusannya ayat itu ya perkara meneh. Wa ja'ilul ladzina tabau kafawqal ladzina kafaru ila yaumil qiyamah. Lan aku gawe pengikut tem Isa iku sak ndure wong-wong kafir. Ulama tafsir ya ana sing mung rutinitas tok nulis. Akhire nulis pengikut Isa iku Nasrani. Mergo nabi ning Nasrani Isa. Tapi pengikut sing Isa dhewe kecewa. Mergo dadekno musyrik. Apa pengikut Isa iku wong Islam? Mergo sing ora dadekno rata-rata sama delok teng tafsir Nawawi napa wajah ilul ladina tabau. Kae artine wong Nasrani. Wong Nasrani iku sak dhuwure wong Yahudi. Nah, tapi saiki contone iku wong Yahudi sugih-sugih. Apa wong Nasrani? Contoh zaman Nazi bener. Tahu Hitler iku luwih menang timbang wong Yahudi. Zaman apa pembantai. Akhirnya polemik begini, itu dadekno misteri enggak pernah terjawab. Ini kalau cerita tenan. Gara-gara secara lugat ya tafatu artine iso nuron. Akhirnya sing wis misteri ku ora terjawab nglahirno satu mitos nasobe ana Mesia Isa iku turun Imam Mahdi. Imam Mahdi turun jeneng Mahdi sing dimaksud kanjeng Nabi wonge jenenge Mahdi apa fungsine Mahdi? Iso wae jenenge Mustofa tapi fungsine masih itu aja dengan rukun fungsine orang yang meyakini fungsine lah akhirnya agak dengan aku nabi lah itu perkara lalu dia diwajibkan silsilah dalam perdebatan pengikut Musoddaq ini kok keyakinannya ngoten karena ada Mesia itu ya Musoddaq yang ngaku apa? Nah kalau mulai ini ngomong Mbak Romanto kancamu sing bidol-bidol sing sering suci kandhani agama nggawe ruang fantasi iku kok do ngaku nabi. Mana kita ulang fikih gantian anak. Iku masalah yang mulai zaman Ahmad Ghulam Mirza sampai Musoddaq sampai Yaminuddin Bamalillah sing ketemu Jibril macam-macam sampai perdebatan Thariqah Mu'tabarah Tijani mergo jare nggawa mandat nure Kanjeng. Iku kuwabe iku berangkat dari satu lughat sing secara makna iku mustaqrah. Iku ya tawafakum artine piye wa rasul kaile artine piye ketika Nabi ngendikan akhir zaman Imam Mahdi ku ya artine piye meneh. Lalu kalau bolak-balik matur pada akhirnya ilmu tertinggi ya subhanaka la ilma lana illa ba'alam. Tetap ilmu tertinggi pada akhirnya wa napa? Tetap mau keliyane ku mau teori tok. Nah jangan-jangan dia bener. Imam Mahdi wong jenenge Mahdiyun Hadayah di Hidayatan Mahdiyan sing terkait wong sing ngekeki hidayah. Akhire mulai Ahmad Ghulam Mirza dadi nabi mulai dhisik ya wah kan. Nanti sopan ya wah. Ada ngaku nabi. Karena dalam terminologi agama juga menyisakan ruang untuk orang-orang sing begitu. Dan sampai delok perdebatan Thariqah Tijani tahun 86 tengene Ahkamul Fuqaha napa tentang keputusan NU. Ketika butet Kiai Ahmad Tijani ditentang oleh ulama Jombang, ditentang. Itu diantara poin yang ditentang itu ketika diantara Thariqah itu menyatakan bahwa Ahmad Tijani adalah ketua wali pertama dan wali penutup. Nah, penggemar Abdul Qadir kan enggak terima kan? Itu perdebatan perdebatan alam gaib sing debat to wong doyan sego. Ora tau sambung, ora tau sing debatno, ora tau mukasabah, ora tau makrifat. Wong gendo-gendo bakatane wali. Terus duwe fantasi dhewe. Akhirnya oleh ngawini beber. Ajarane Musoddaq ora tau wong oleh ngawini napa? Ide. Wali itu didandani. Jadi masalah itu tadi, masalah Quran itu diturunkan itu lughatan, ada unsur lughatnya. Lalu lughat itu wong terus fantasi dhewe. Kalau ingin ngaji tafsir teng santri kula tak cerita. Ulama ya akeh ana sing pakar, ana sing alim tapi ora pakar. Ya ana sing alim pakar tapi ora ahli hadis, akhirnya gak di sana. Akhirnya masalah itu macam-macam. Contoh gampang ngeten. Musa Samiri itu mitosnya kan
Fakobat tu kop tu dan kola makot bukaya samiri kola basur tu bima lam yabsuru bihi fakobat tu kop datam min asari rasul para basura wa kadzalika sawarat li cerita-cerita tentang kitab Musa Samiri itu roh tipak pelacak Jibril. Jadi Jibril itu ketika menghalau pasukan Firaun numpak jaran tipak pijakane sikile jarane Jibril iku duwe kekuatan nek didakok ning apa iso urip. Hasil Musa Samiri manfaatno iku didakok ning napa patung sapi. Sapi iki iso nyuwara. Nah, cara Imam Nawawi Banten iki diterangno iso nyuwara wa masa iso mlaku. Bahkan sebagian tafsir darani ya berdarah berdaging kaya sapi. Karena mufasir sing era-era rasional kaya golongane Rosi Jalal. Lalu kuwar iku perkara niku desain patume iku. Iku tangkeme mangan. Terus dubure bukaan, jadi kena angin nyuwok. Terus gak duwe kan. Jadi sekian. Mata nemu kan kedur kena sebarang-barang kedur. Olane ke mufasir kok ulama rasional iku kok gak serem. Mergo fantasine iku kurang. Juga ada saltot nafsiri warasul kailaya. Pokoknya artinya Isa gak mati terbunuh. Bukan berarti Isa munggah ning langit. Karena tidak ada bahasa rofa yang menunjuk fisik. Apa artinya yarfa'illahu alladziina amanu minkum artinya Allah ngangkat wong sing iman artinya awake diangkat ning langit. Iku ya artinya yarfa. Kene apa sing artinya yarfa'illahu alladziina amanu minkum mbok artekno non fisik kok sing warasul kailaya mbok artekno fisik. Mulane padahal takut nate rektor Al-Azhar. Itu kitab-kitabnya cara berpikir begitu. Lah dari ulama sing bantah, pokoke jumhur ulama lah koyo kuwe. Repot kan namun pokoke. Nah, tapi gue ngadepi zaman edan penting, pokoknya penting. Mau saya mikir edan berbeda. Masalah-masalah ngoten niku mau dadekno ruang. Itu balik mitos Nabi Khidir. Ahli hadis mati-matian berpendapat Nabi Khidir wis kapundhut mati. Mergo kulo nafsi gak ikotul mati-matian ahli hadis. Tapi wong toreko, wong sufi mukasafat berpendapat Nabi Khidir ujak urip. Jadi rogen jadi peluang golek ning ahli gajah wong. Agar wong dicekeli sing ora ana jempole ora ana apa? Wah, ngelahirno wong ning pinggir kali akeh kan. Ngomong enten cerita, kanca kula cerita, dal keluarga Sidogiri. Wah, Gus. Aniku dereng parah. Kanca kula le parah men. Nggawa manuk cendet digowo-gowo ning segara. Angger kok urip berarti ngliwati maul hayat. Ya nggawa ning kapal perahu kanthi mata ya ora urip. Mergo niru zaman Nabi Musa golek Nabi Khidir nggawa iwak wis mati. Nak kesentuh maul hayat dadi kejet. Ini tentu masalah agama, masalah yang harus kita imani. Tapi sebetulnya ada batasnya sejauh yang ada shorihan minal Quran wa sunnah. Sebab itu ahli hadis mati-matian ngarang kitab jenis kitab Bujar Siwat Tabdil. Itu untuk mengantisipasi cerita-cerita yang berlebihan. Ini disebut cerita Israel. Kita ini harus iman dengan sesuatu cerita yang jelas ada shorihan minal Quran wa. Tapi ketika ada shorihan itu buburnya kakean. Bubune napa mun kakek? Wis nemen kakean tiap kiai di versi DVD. Dari toreko ibu sabar dhewe dari ibu swarga. Ya mbok turuti kabeh. Itu masalah itu tadi. Ketika menyangkut makna terus analisisnya itu lugawi, wis ruwet. Angger analisisnya lugawi itu wis ruwet. Kados wa walladzi yatawafakum bandingane Isa disebut napa ini mutawaffir. Ini bersama ngerti bahwa masalah-masalah akidah. Mulane nggih niki kula nyuwun sanget. Nak ngaji sing tahqiq. Sampeyan jogeman ngaji gak tahqiq. Nak gak tahqiq sampeyan sesat. Mulane tiap kitab sing jujur-jujur sing dikarang ulama tahqiq mesti akidah yang wajib diimani orang muslim. Karena ini mujma'. Jadi mesti ada. Terus ono sing istilah qolal ulama, qola ba'dhum itu dalam ilmu usul fikih itu detail sekali. Qola ba'dhum ya pendapatnya sebagian ulama. Tidak ada jaminan kalau itu mewakili Quran hadis. Tidak ada itu jaminan mewakili jumhur Syafi'iyah atau jumhur Hanafiyah.
Lho ini penting kula aturaken. Selama ini santri salaf itu kelemahannya gitu. Asal ana cerita iku ning kitab diimani. Padahal iso wae qala badul ulama atau qala ulama. Kan tidak ada jaminan tuh ada shorifan minal Quran. Dan Nabi Khidir di urip nganti kiamat kan nggak ada di Quran hadis. Sing ono mau cerita Nabi Khidir pancen ketemu Nabi Musa. Dan Nabi Khidir punya ilmu sing Nabi Musa lam tasati alaihi sabr. Ya hanya begitu saja. Tapi kemudian berkembang mitos. Nabi Khidir urip ila yaumil kiamat. Wong sing dadi wali diangkat Nabi Khidir, semua itu macam itu. Tapi ahli hadis mati-matian tetap berpendapat Nabi Khidir wis enggak mungkin. Mulai artinya begini, setiap kita baca kitab bahwa Nabi Khidir itu masih hidup, mesti qala ulama atau qala ba'du sufia, qala ba'du ulama. Paham ya? Quran tetap tidak menyatakan itu. Quran mau cerita nak Nabi Musa tahu ketemu abdan min ibadina atina wa rahmatan min indina wa 'allamnahu min ladunna apa? Orangnya itu begini. Ini pulau cerita. Kados masalah Imam Mahdi. Lah Imam Mahdi ku jadi mitos. Mitosnya kebablasan ngati wong abangan lah melok-melok ketularan mitos iku. Iku sing disebut mitos Ratu Adil. Ana sing yakini Ratu Adil yo megawan. Itu kan terselipet. Ya, nek sing seneng artis kok kula seneng sinetron ya milih sing paling apik, sing paling populer kan. Wong cara kanca kula Ratu Adil ya padha-padha milih Mega, milih Dian Sastro. Malah edan kabeh. Ora seneng barat milih Madura wae ben barat lho. Lho tenan, fenomena kaya Ahmad Musaddiq ini lepas dari teori konspirasi itu kan urusan intelijen yang teori konspirasi. Ini murni yang dari teori ideologi lagi, tidak dari teori konspirasi. Dulu di Amerika juga ada orang mengaku Mahdiya, David Koresh. Kasus-kasus gitu di Barat, di Eropa, di Afrika banyak. Karena setiap mitos agama itu memberi ruang untuk meyakini lahirnya Mahdiya. Itu Ratu Nabi. Tapi orang alim sapa sing wani dujono ana Quran hadis. Wong apal Quran mulai cilik, apal Bukhari Muslim roh, kula enggak ngerti lah. Misalnya tenan ana hadis sok paling enggak ngerti, aku gak rugen. Tetep ngerti nek ana nate ning Quran. Nabi Muhammad ngendikan yang ziru Isa hakaman muksiton. Nah sebenarnya Isa itu turun hakaman muksiton. Yaitu apa yaktul khidzir wa yaksirus salih. Wa yadul jizya. Rak asli redaksi hati suka mengono. Isa itu sebenarnya turun. Posisinya itu menghukumi kelawan keadilan. Wa yaksirus salih menghancurkan salib. Wa yaktul khidzir wa yadul jizya. Sama dulu nang hati-hati suka itu ngoten. Wah, anak kiai-kiai itu tambah-tambah. Ketemu Dajjal. Bariku duel menang Isa. Kayak film coba-coba. Itu kan karu-karuan es ngono. Dajjal ben fantasi ben Isa sawangan hebat. Dajjal dibuburi. Dajjal wong iki kok rasa. Kupinge kena gutu wong. Saking gede. Wah, semono pas duel mbek Isa kalah. Ana lama sing fantasi lu ekstrem. Nah, iku rapati jatuh kok jotosan barang. Pas Dajjal ketemu Isa itu faza bakama yazubul milku fil makraf tok wis hancur. Ini luwih hebat versi iki to. Ora usah contohan kan. Lho iki kula roh kitab lho, artinya itu ada di kitab-kitab kita. Tapi yang enggak kita sadari bahwa semua itu meredaksikan qala ba'du. Jangan-jangan ba'du mestinya wong alim-alim tak Mustofa taruh kena repot. Lho niki tenan iku lho. Lah kebetulan sekolah badu niku merasuki pikirane wong sing setengah roh agama, duwe fantasi dhewe. Akhire sing ngaku nabi akeh, sing ngaku Rohul Kudus akeh. Wiridan ra dhewe gliyeng-gliyeng roh padang-padang dari Jibril. Repot. Mulane saiki ngono geman to melok-melok ana Imam Mahdi. Artinya kita sing ahli sunnah sing roh fakir Quran hadis ora bakal melok. Imam Mahdi ana apa ora jabe apa. Allah. Kulo wis sering takoki. Lah nek ngono iku, terus jenengan Imam Mahdi kesini. Maksud takok iki ya. Ya ben ora ngarah aku ben urip nganti pareke dino nyama. Lah nek jenengan kan tiyang alim nak menoro, aku dhewe ora roh dhewe. Aku ya dari jenenge kitab iki dari baju menepun tak baju rume ora tau ono sing jelas. Jadi paham ya, sebetulnya redaksi asli kitab semuanya jujur dan ada kaedahnya.
Kalau pola ba'duhum itu level sehingga tamridi, wakilah itu levelnya begini. Jadi sebetulnya kitab-kitab kaidah fikih usul fikih itu ada panduan. Selama tidak diredaksikan shorihan Al-Qur'an wa sunnah itu tidak wajib diakidai. Atau selama tidak ada penjelasan bahwa itu musmaleh juga tidak wajib diakidai. Karena bisa saja itu hanya tafsiru badin ulama. Nah, tapi karena terlanjur kita percaya rumangsane agar kola ba'duhum itu ya sakral, ya harus di benro sama. Jadi sebetulnya itu ada panduannya. Nah, jangan-jangan cerita-cerita tentang masjid dan apa yang sampai yakini sekarang masuk kategori sing kola ba'duhum. Kita ini memang kalau ada hadisnya hanya gitu, dok. Nabi itu hanya ngendikan gitu, dok. Malah versi tenggene kitab-kitab sing anyar karangane tiang-tiang Wahabi napa karangane ahli sunnah sing sakniki niku. Wong nganti diriwayat macam-macam tentang Imam Mahdi. Lah lucune ini wong sampai merasuki pikiran wong awam, sampai wong abangan lah ya de mitos dhewe sok ben negara iku makmur nak wis tekan ratu Adil. Ratu Adil sapa meneh? Memareni iki, kowe percaya sing jelas-jelas iku mareni. Kowe percaya nak bahwa inna ladina amanu wa amili sholihat mesti suar. Aku wis amanu ta urung, wis amili sholihat. Nah sing medhit-medhit ya maca wa mimma razaqnakum min fikun. Aku sing fikun ta ora wis kok repot. Akad nawa imam. Akhirnya malah jadi nabi kabeh bangsa Indonesia. Lah kula iki urip dari bapak zaman bapak kekuatan yang agung. Tapi ya lokal lah. Dulu kula isih eling alit kula niku menangi omah-omah digruduki jam 6 mergo jare wong iku ya ngaku nabi. Gede-gede liwat media. Mulai liamil amalilan wa mandidin niku sing Roh Kudus Jibril sampai yang kemarin. Itu tadi ya. Karena itu kemarin di Sigir di Metro TV itu ketika diwawancarai penguting di wong Islam diyakinkan be Quran, wong Kristen diyakinkan be tahu. Itu tadi karena tema agama itu mengangkat tema-tema kayak itu. Ini misalnya mitos tentang Mesias, tentang Imam. Nah, akhirnya wong kan dipantasi dewe-dewe. Penggemar Ruhin ya darani ku Ruhin, penggemar Mustafa iku Mustafa. Pas diyakini untung kan ada menengah ya. Darani Nabi Tawali kan untung, kan ada menengah ya. Wah, ini berkembang. Tawangan macam berdelik ning Gunung Bogor anu macam malah tawangan entuk wae. Itu kan urusan macam. Urusan macam-macam tuh kalau ana kiai wis rapati sudah pinggir kali. Jangan itu gare mustajab kan. Tapi nek omahe ana TV ne tawangane ora Iwan urusan macam-macam, hakikate Allah gak sing berso. Cuma cara pencitraan sawangane sing ning kene iku macam, sing ning kene ora macam. Akhire sing ngaku nabi yo maksud kake deliyane ya ning gunung ning pinggir Bogor. Itu tadi ya kula baleni malih. Redaksi-redaksi di Quran. Mulane ketika ulama itu tidak boleh ditafsirkan kecuali oleh orang sing nguasai Quran hadis. Maksudnya itu karena banyak yang secara lafaz itu riskan. Jadi riskan. Jadi kudu pahami, jadi ya tawafakum ya sama tani berso bahwa ya tawafakum itu tidak harus artinya mati. Kalau ayat iki wa walladzi ya tawafakum. Lah kalau kata ya tawafakum tidak harus artinya mati, jangan-jangan di ini mutawafika wa rafiuka ilayya ya mesti artinya mati. Dan itu yang diharus saltut Rektor Al-Azhariyah. Tapi jumhur ulama darani sing penting aja meyakini nak Isa iku mati terbunuh. Nak iku kowe murtad. Mergo ning Quran sharih nak Isa ora mati terbunuh. Wa ma qataluhu wa ma soal bentuke nganti ngangkat ning langit iku apa? Amin. Jadi itu penting kula terangaken. Terus bahwa qahiru fa ibadi wa yursilu alaikum hafaza. Hatta idza jaa ahadakumul maut ta'affat rusuluna wa hum la yafidun. Sumaruddu ila waji maulahumul haq. Ala lahul hukmu wa huwa asrul hasib. Sumaruddu mongko nuli den balekno sapa ngakeh il khalqu tegese masuk ila waji maring Allah. Maulahu tegese napa wae. Zat maulahu tegese bendarane al khalqu. Jadi wa wa ta'awul al-qahiru kudat sing nguasani. Mustaqlian tegese ingkang nguasai foko ibadi sak dhuwure kawulane Allah.
Wa irsilu lan ngutus sapa Allah alaikum ngatas sira kabeh hafadzatan ing malaikat hafadzah sing tukang pencatat. Malaikat tegese malaikat tuksi kang ngitung sapa malaikat amalakum ing amal-amal sira kabeh. Hatta idza jaa sigona likane teko ahadakum ing salah siji sira kabeh al mautu kematian. Tawaffat rusuluna mongko mateni ing ahad wa fikira asin tawaffa sapa rusuluna pira-pira utusan kita il malaikat tegese malaikat al muwakkaluna kang den pasrai kabeh. Bikop bil arwah kelawan njupuk pira-pira. Wong halite malaikat lahi fatitu ora pepeka sapa malaikat. Ayu kasiruna tikse pepeka sapa malaikat fima ing dalem perkara yuk maruna kang den perintah sapa malaikat iklan. Sumarudu mongko nuli den balekna sapa makhluk ayil khalqu tikse makhluk. Ila wa himarek Allah maulakum bendarane khalqu maliki tegese bendarane khalqu. Al haqqi ingkang hak. Maksudnya sing wujud tenan. Aisyah bibi. Itu gale kok ngeten iki. Sumarudu ila Allah. Terus manusa dibalekno ning Allah. Apa artine diparakno langit? Artinya wong nek mati iki istilahé sumarudu. Ya padha nek isa ya Islam wa rasuluka ilahi. Apa ilaya maring itu apa terus artine ning langit. Mulane salto tu mati-matian berpendapat pokoknya yang penting aja meyakini nak Isa iku mati Lah tentang Imam Mahdi ki ngoten. Kita ini harus yakin bahwa sampai akhir zaman lah itu selalu ana wong sing ngurip-ngurip agamane Allah titik. Mergo sing ana resmine hadis sahih la tazalu ta'ifatun min ummati zahirina alal hatta ta'tiyahumus sah. Iku sing resmi ana hadis sahih. Selalu ada sekelompok umatku sing zahirina alal haq sampai dina kiamat. Jakarta kota Edan. FPI golek pengaruh ya gampang. Jakarta kota Edan juga masjid ya akeh sing tahlilan ya. Mergo nate kanjeng Nabi maca kondisi piye wae la tazalu ta'ifatun min ummati zahirina alam. Soal bentuke iku piye macam-macam. Ono NU Muhammadiyah jamaah tabligh macam-macam bu PKS bu P3 buah bu PKN wis bentuke macam. Sing liwat partai dari sing penting undang-undange untungno Islam. Jadi perjuangan kita ning parlemen lewat rancangan undang-undang. Jare kiai ora kok istiqomah mulan. Sing jare pedagang mau Islam ben juga nek sugih terhormat sebuah kon wangge teorine bu piye. Sing penting nek niate apik ku termasuk la tazalu qaifatan min ummati dzahirina napa? Lah sing Imam Mahdi ne piye? Agama ra wajib ngomong Islam ngerti hakikate Mbah. Lha iku penting sampean harus punya kaidah fikih yang baik. Jadi kesalahan umat Islam terutama sing ning pondok-pondok salaf, barang sing misteri ku diimani. Sementara ning mukadimah kitab diterangno barang-barang ngene iku agama ora wajibno kita roh detek. Kita ora diwajibno mau iman be dawuhe Nabi nek akhir zaman ana Isa. Tapi Nabi ora wajibno roh detek. Imam Mahdi piye ya Nabi ora wajibno roh detek. Tapi gara-gara roh detail terus mengandung hal sing fantasi lah, wong fantasi dhewe. Akhirnya sing aku Nabi pirang-pirang. Wis ora karu-karuan ampun ngoten karu-karuan. Ala ini ngalawi tetap kedhi Allah al-hukmu te hukum ail qada utekse keputusan an-nafidu ingkang langsung fihi ing dalam al-qalb. Wa wa halate Allah iku asraul hasibin iku zat sing banget seperti ngisab. Yu hati utekse ngisab sapa Allah al-khalqa ing makhluk kullu miskabane khalqu. Fi qadri nisfi nahari. Ing dalam kadar separuh niri min ayamid dunya saking pira-pira dina dunya. Li hadisin krono hadis ilahi kakelan mengkono-mengkono kabeh. Nah niki malih kula terangno. Qadronis fi nahari min ayamid dunya. Niki rungaken. Ibnu Abbas itu pernah ditanya. Sedina niku pinten ya Ibnu Abbas ya Abu Abdillah. Sedina aku ora roh, sedina ku pira ora. Wah, zaman sahabat ditakoki sedina pira ora roh. Saiki wong wani lancang nentokno satu Sawal nganti pirang-pirang. Lha nggih kula saya punya banyak fakta sejarah. Wong nak sing hafal Quran ngalim, kados kula niku ora wani roh sedina ora roh. Saya punya banyak tarikh bahwa mulai dhisik zaman Nabi Adam sampai saiki misteri dina ora tau terjawab. Kowe ora dina.
Ora ben ora. Dina resmi dawuh apa wa inna yauman 'inda rabbika ka'alfi sanatin mimma ta'udun. Pernah dina dinyatakno sedina cara pangeran ka'alfi sanatin padha bae 1000 tahun. Wane pakar-pakar sing meyakini bumi ku lahir sekian juta tahun ya ana sing percaya nganggo dalil mergo yauman 'inda rabbika ka'alfi sanatin wa inna yauman 'inda rabbika ka'alfi sanatin mimma. Tapi ana ayat ta'rujul malaikatu warruhu ilaihi fi yaumin kana miqdaruhu 50 napa? Sitok dari 1000 tahun, sitok 50. Berapa kita poin? Fakil fabika lihi ta'ala wa inna yauman 'inda rabbika ka'alfi sanatin ma ta'udun. Dari berapa ya? Ya hanya kama yaqulu ya dina iku kaya sing dikersakno Allah. Wa fi ayatin ukhra ta'rujul malaikatu warruhu ilaihi fi yaumin kana miqdaruhu 50. Ya ada yang menafar. Ya kama ya kulo iku ana meneh sing kaya sing dikersakno. Lah iki pancen begitu. Ya ana dhewe tapi persisé kaya sing dikersakno. Apa wis suwe to artine kaya sing dikersakno. Lho tapi itu jadi pengetahuan ilmiah. Lho niki kula cerita. Kula wingi ngaji, Bani Israil iku pinter-pintere wong. Nganti saiki jenenge Israil wong pinter. Nabi Musa niki gara-gara niki dino. Nabi Musa niku janji ning Bani Israil. Nak umat Bani Israil wis diselametno saka Firaun, Musa dikei hadiah Taurat. Ya Musa pamit. Aku ape napa Taurat ning Turi Sina. Pirang dina ya Nabi Allah ya kalih apa? 30. Bareng wis 30 dina wong Bani Israil nyangka wis 30. Lah, wali saya langsung imane pas-pasan. Nabi Musa diwedoni wong. Dari 30 dina mulai ora mulai. Mergo Bani Israil keliru ngitung, rong dina diitung sedina diitung rong dina. Ya tak warai ilmu kelas tinggi kan. Masalah dina itu panjang kan udah menyalahi ahli kitab. Itu asal usulnya panjang tuwek. Perkara dina bingung pas umure tuwek. Akhirnya Musa Samiri manfaatkan kesempatan itu. Pas wong Bani Israil. Jadi 20 dino ditinggal Nabi Musa, wong Israil cek waras. Ijek urung nyembah anak sapi pet. Bareng mulai mamang. Jebule Musa bodoni to. Jare 30 dino mulai, jebule ra mulaimu. Padahal lagi 20. Musa Samiri pintar. Walhasil gawe patung peden. Peras cara mulai. Dia ini bingung golek pengiran. Mau ada rawan ulang ketemu, cek muka-muka ning gunung Turi. Panjen Musa itu kabeh itu. Wong pangeran ning kene digoleki ning gunung. Lha iku bareng gawe sapi pedet dadi jasad dan ijlal lahu wa raqala hadza ilahukum wa ilahu Musa panasia. Pangeran ning kene malah digoleki. Jenenge hadza ilahukum wa ilahu Musa panasia. Musa lali, maksudnya Musa mulai sebab dekne golek pangeran rong ketemu aja cabu entung pangeran ning kene digoleki ning gunung. Wah, akhire wong dane Musa Samiri. Kok dianggap Musa nyulayani jan. Ya saiki sampean tak takokno, kenek apa Bani Israil kok ngitung sedina iku rong dina. Sehingga Musa dianggap nyulayani. Mergo nek wis 20 dina, sedina diitung rong dina artine Musa nyulayani 10 dina. Mergo 30 dina iku cek ditoleransi, mergo sesuai jan. Lah nek diitung 40 dina berarti nyulayani ini 10. Sampeyan nek tak bedheki. Dina iku cara ahli kitab lah iku tarife iku 24 jam. Iku mesti nyolong. 24 jam mbok hitung kondi. Nak dina akad itu cara agama mulai tulu samsi. Engko entake dina akad mulai guru samsi, rak setengah dina. Berarti orang sedina penuh dong, 24 jam mulai tulu samsi sampai huruf. Ya ora nak ngono ya tulu samsi sampai tulu samsi meneh. Lho nak ngono mangan Senin lho. Mangan Senin to. Ya padha cari hitungan Masehi ya padha. Mulai jam 12 bengi malam Senin iku wis Senin. Lah tapi engko balik pas jam 11 bengi. Mangan dina berikutnya napa mboten? Intinya dari sedina, aku mestinya gak 24 jam. Aku ben ramangan dina liya aja 24 jam. Itu tidak, aku pengen tak makan jam. Orang mangan dina liya aja 24
Selama 24 jam tetep mangan dina liya. Nggih boten. Selama 24 jam mesti mangan dina liya. Kowe nak narik dina, sewengi ku mulai apa? Misale Ahad telu samsi. Saiki melok Senin apa melok Ahad? Saiki lho jam saiki. Melok Ahad, cara apa? Cara Masehi kan? Tapi zaman diberi malam jam 12 bengi. Wong srengenge ngene urung turun. Mbok entekno tekem tetep sedina mangan rong dina. Mbok wolak-walik tekem sedina tetep gantap. Rong dina. Asal tarife 24 jam digantap. Lah mulane gara-gara putaran puluhan tahun, ratusan tahun dina Jumat itu tau ilang. Wala enggak lho niku tak kados tunggal. Mulane kanjeng Nabi ngendikan wong umat dhisik kelangan dina Jumat. Sing metokno aku jenenge Nabi. Mergo mulai dhisik polemik dina ora tau jelas, nganti saiki ora jelas. Mulane kok saiki lho melok dina apa? Melok srengenge dina apa? Nek hitungane samsiah saiki lho. Melok srengenge sing apa? Mestine kan ijek melok srengenge Ahad to. Mergo engko Ahad, engko Senin lagi dimulai kok tulus. Tapi kan saiki malam Senin kan. Berarti Senin tak gak duwe malam. Lho Senin, jadi malam kok. Ayo malam Selasa apa? Botak dia tetep. Lah kadang ora tau mikir atau bingung tuh. Lah itu nek ora tau mikir. Akhirnya gue melok buntu masalah ilmiah, mbok masalah psikologis rasa. Wong Islam piye ora tau sepakat bodoh ora bareng. Lho rumus ilmiah mbok kon kompromi. Rumus ilmiah ya rumus. Terus gue protes secara, mungkin bodoh bareng tak enak rukun. Kok urusan rukun-rukunan, ana rumus wis bingung kok rukun-rukunan iki urusan ilmu. Mulane dina iku misteri. Quran lan nerangno dina ora tau jelas iku mau. Kadang muni wa inna yauman 'inda rabbika ka'alfi sanatin, kadang muni ta'rujul malaikatu warruhu ilaihi yaumin kana miqdaru 50 apa? Mulane berapa kita kok ya. Ya ada ya mun kama yakul huwa ya maksudnya kok didhawuhno. Lah pakai fabiyatin ukhra hakada ya ada ya mun akhir ya kama yakul huwa. Ya itu dina ya ana meneh ngono. Berarti ya ana meneh ngono, tapi kok iki kesana Allah. Repot kan? Mun terus saiki menyangkut hisab. Berhubung dino itu bingung. Terus ahli hisab itu nentokno. Wes saiki digawe gampang ae. Sing darani sedina wis pokoke dimulai nak cara Qamariyah. Nggih cara Qamariyah dimulai saka tulu usam sampai tulu samsi men. Tulu Qamar, tulu Qamar. Jadi tanggal 1 dimulai saka tulu Qamar. Iki dibedhai. Maksudnya tulu iku hakikatan apa tulu mar'iyah? Tuluk hakikatan cara ilmu apa tuluk kena didelok. Ya sampeyan tak pikir iki lho. Misale niki garis ufuk. Ini garis ufuk. Misalnya ini garis ufuk. Secara teori falak, bulan nak wis 28 dina iku istitar yauma ini. Mergo bulan iku pokoke putarane iku 28 dina wae statiru rae sate. Berarti pas 29 cek ra ketok, 30 ra ketok. Terus pas tanggal 1 ndekne wis lepas ke garis langit kok ufuk. Lah lepas itu ana sing mulai 0 sekian derajat sampai sak derajat setengah 2 derajat. Tapi ketika didelok iku sajane wis kliwat. Zaman dekne wis lepas. Senajan to gak imkan ru'yah, tetep dekne wis lepas. Lepas kok ufuk. Sekali lepas sak jenenge wis metu. Lho baleni malih. Ketika bulan wis lepas ke kaki langit kok ufuk, iku mestine wis tanggal 1, baik didelok utawa ora didelok. Mergo dene wis lepas sangko ikatan pertama. Wis metu. Lha iku sing dinut Muhammadiyah dinut salat-salat modern. Pokoke anggere lepas kok ufuk sik imkan ru'yah ora ya kudu dari tanggal sih. Nah, fikih nyaratno ru'yah. Ru'yah wis dhuwur, wis 2 derajat. Lah sing pakar ru'yah lah ditakoki. Lho nak wis ru'yah iku berarti mudake wis pira? Wis 2 derajat. Berarti iki wis metu wis. Hakikate wis metu tapi urung ketok.
Mergo sing darane yo yala iku darane iku berarti wis ora derajat, berarti awet betul lho. Lha betul sampai sisi to. Kula niku anggere wayate bodho niku gawe tak pateni. Kok wong takok jenengan bodho napa, Gus? Mergo kula wong alim bingung, atine bingung alim lho maksudnya mboten. Nah, cara teori falak pancen ngoten, anggere wis metu iku diarani tanggal siji. Iku atu gale tanggam, metu koma. Tanggam darani kowe metu iku nek wis rekne roh kowe metu ning ratan, iku tanggam. Lek jare bojomu mulai sikil metu kok awan darani metu. Lah bener sing mulai metu mesti ya tak tahu. Lho tenan iki ilmu kelas tinggi. Mulane cara pekeh-pekeh, bojo sampai kiamat ku kemungkinan bisa sampai 4 hari. Tapi kok semelak lho ilmu lho iki. Mun ampe pekeh bocalian kok nazar dina kemis. Sing rambutnya diping dipilot. Kula rada tertarik nek aliran iku mergo gaul. Kan bojo sik nane kan mulai napa lho? Jumat iki. Nazar kemis nggih. Kemis Jumat Muhammadiyah setu NU rukun negara. Merukune rukun setu itu NU rukun apa? Negara akad sare kok Jumat iki ngerti napa? Ah. Mergo nek cara teori fikih lho iki ilmu lho apa aja omong wong masalah paham. Iki ilmu lho. Ora paham arane Gus Bas ya akidah gak jelas. Ya kita ku banyak ra jelas, ya kita lu kowe ra jelas. Nah aku ra jelas kowe lu apa? Gak jelas. Lah aku sing alim ra jelas, tapi jurune gak jelas. Kenapa ditoleransi sampai 4 hari? Potensi istitarul qomar iku lelaten, iku mulai tanggal 29 mek 3. Sampai besok. Istitar akhir Ramdino, mentokno awal bulan sedurunge Ramdino rak dadi papan. Mergo Ramdino sisa mentokno Saban dadi Ramadan, Ramdino sisa Ramadan mentokno tahu sama. Jadi logika matematikane kena apa ana kemungkinan bisa nanti papan dino mergo zaman Saban yo istitar Ramdino. Ini nyimpen Ramdino lho. Ramadan mentokno Sawal yo nyimpen Nah ngono Ramadan mandiri dia dituntuk Ramadan ngenteni Saban. Mandiri buyutem. Ya itu kayak-kayak Gus Ramadan mbek Saban. Lu diarani Ramadan tak usah entek Saban. Lah diarani sama ngenteni entek Ramadan. Lah berarti kan libatno 3 wulan toh. Lah nek 3 wulan misterine rong dino. Tak iso 6. Lan 6 sing loro dianggap gak mungkin. Mergo wis sedeng ketok welo-welo kuwi darani stres dagem. Nah, mergo bola nek iso belajar kowe ra darani ra tanggal 1 jenenge wong stres. Wong karo wong diblok wong akeh kok tetep darani ra tanggal 1. Nah, kenane tenan terbukti. Berarti zaman riyen zaman ulama orang wis tahu. Bodoh ganti beda panal dino wis tahu. Mergo cara hitung-hitungan mungkin. Ini lho ilmu ora toleransi. Ngomong Islam aman geger lho, urusan geger. Apa ora ana bodoh ora geger. Tekan masjid mari geger. Urusan geger ora usah ngenteni bodoh. Lah PKN wis kabeh ra geger, geger nyala-nyalano sawal. Lha wis dibatas. Lah nek ngono mati sampe geger terus perkara bodoh. Cangkemmu. Lah kok ora geger liyane bodoh. Partai-partai yo geger iki rebutan santri yo geger tekan masjid dimarahi. Geger wong terlatih. Rebutan pengaruh marahi geger, juga partai bisa berusut dimarahi geger. Wong tadi kita Jakarta ono sidang penggugat Gus Dur mantan DPR didadekno Gus Dur gugat pirang miliar. Nah geger ku pasale wae. Ini urusan ilmiah, urusan geger. Ini tak terangno ilmiah. Ya Gus masuk akal yo. Ora urusan geger-geger, iki urusan ilmiah. Lah mulane Kanjeng Nabi nate baga, aku rabu sing nemokno dina Jumat. Nek ora ilmu apa tau lah dina Jumat. Foto bentone kan aneh. Cara bento kan tak kok. Kanjeng Nabi ku baga mergo aku ku nabi sing metokno dina. Ya cara foto. Apa tak ilang kan dina Jumat. Mulane diilmiah yo, apa-apa diilmiah. Mulane dina sing resmi mu 6. Mergo 6 iku jek mungkin, mergo dina mesti nglibatno mok 3 wulan iku. Mergo dina sing resmi Ahad, Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat. Setu dianggap dina gak resmi.
Cara wong Yahudi Sabtu iku pas pangeran kesel bar gawe langit bumi istirahat. Lah Allah gawe langit bumi 6 dina, Ahad, Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat. Mulane diarani wong Yahudi pantangan dina Setu wong pangerane tak Setu cuti. Mulane pangeran terus lewat Nabi Muhammad duka, yaiku Allah cerita aku gawe langit bumi wa ma masana mil luhur aku ora kena kesel. Fakir alama yaqulu nagatene cangkeme Yahudi. Ono urusan. Lah nek ngono dina itu berarti mau pitul itu apa tenan? Ahad, Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat. Lah Setu. Nek ngono pitung dina. Tapi dina pitung dina tetep mangan dina liya. Mulane wong Jawa darani seminggu tetep 8 dina. Nek wong seminggu piro? Wong 8 dina kan mergo putarane Ahad nganti Ahad meneh. Mergo gak iso dina gak iso mangan dina liya. Lihat. Dia nggak meni seminggu, pitung dino atau 8 dino. Misalnya, aku utang akad tak sahur seminggu, maksudnya akad ngarep kan? Lah itu pitung dino atau 8 dino? 8. Dari seminggu mau pitung dino. Luar sama salah dino gak bulat tapi ya. Kau ora tau sinau hisab yo, ora tau sinau apa wae. Orang tau sirawan repot. Mulane kula dadi kiai profesional. Kula kan mun kiai ngalim artine ora tau diundang semaan, ora tau diundang resepsi, ora tau diundang pidato. Ya pancen kula mun kondo. Pokoke ana resepsi aja diundang, ana pidato diundang nggih. Jeneng bagian kiai ngalim terus kula nak tangkel hukum tak iya tapi pokoke diundang-undang nggih. Ya ora buat titip wong ngoten mawon. Tapi resikonya jadi akhirnya kula sinau terus. Kok kabeh ditakoni setengah ngalim. Tapi kan setengah ngalim itu berarti naon cek enteng to. Ya wong pas lagi mau disewis misteri. Mulane kanjeng Nabi ku bangga metokno tidak Jumat kok tau ilang. Lha nggih sampeyan saiki bayangno, sedurunge Masehi SM. Sampeyan saiki delok tahun. Tahun Abugi, tahun Cina, tahun Masehi Hijriah, terus tahun ini sinten? Wong Jawa. Kabeh bisa terjadi lagi nek tahun 1930 tahun nak macam-macam lah. Olah ada gerara sifat takoki ngabu-abu sing bulet betul mulai riset tak. Cina itu tahun berkoma. Lah umpama sebelum Masehi iki tak bedheki. Umpama ke dadi nabi sebelum Masehi, terus Allah ngendikan ngene. Cung, ibadah paling apik dina Jumat. Ayo kowe lem golek iki gitu. Lho kok nek kena ana Jumat itu kan ana tanda tenan to. Nah Kamis itu Jumat. Lah misale zaman iku kok ditakoki. Allah nggawe titah. Samu sange kok nak ibadah pas dina Jumat ditakoki. Jumat sing ndi lho. Betul dina bulet ngoten niku. Nah, mulane saiki berarti tiap sedina iku mesti mangan rong dina. Lah akhire Bani Israil ngitung pas pawangane 20 dina diitung 40 dina. Lah nek diitung 40 dina Isa jadi Nabi Musa jadine 30 dina berarti terlambat 10. Lah nek masalah dina Mas. Nah saiki masalah sawal. Cuma kita anut fikih. Nek kula setuju anut fikih. Ketika secara hisab, secara ilmiah bisa begitu, fikih itu punya keputusan secara usul fikih. Hukmul hakim yarfa'ul khilaf, keputusan negara itu bisa menghilangkan perkhilafan. Artinya keputusan negara itu yang harus diikuti. Keputusan ilmiah boleh diikuti liman saddaqahu. Makanya di hisab-hisab ning gone fikih diterangno wajib id bagi orang ketika melihat hilal. Waliman saddaqahu. Terus walil munajjim wal hasib boleh id tapi tidak boleh isbat. Kon ngakoni dhewe wali mansab dakur. Paham ya? Jadi boleh menentukan id sesuai keyakinannya masing-masing. Tapi negara tetap harus bikin keputusan. Nilai Setu apa Jumat. Tapi orang yang punya keyakinan secara hisab, ambil fikih tetap dikai ruang boleh melakukan keyakinannya. Sampeyan tak mosok bos sing rambuté dipintiros ki kok ya tetep kemis ya. Lah ya mungkin bener atau mungkin bener tapi kok berarti posone kok 28 nak bos kemis.
Cangkemmu wani kemis itu berarti pasane dhisik lu awal, iku dikon terus sampe wong. Nah kemis iku kawalan Gus berarti 28 dina. Kuwi wis cerita kaya ngoten. Aku ora bela aliran dari Nazir ku ora, tapi kowe ngitung 28 dina ku bento. Kono wanian dosa kemis ku awale pasane wis awal. Jadi cara dene wis 30 dina. Nyampoku pasane lah, bojone awal. Ayo ketemu bento repot tuh. Bento tukang udon ya meneh ngono. Bento tukang Sudah. Nyongkone nek bodo kemis berarti poso lagi 28. Ini mesti dia ditakok isik. Aliran pilokan ki poso ge apan. Kuwi seneng ya aliran itu. Masalah gaul. Zaman akhir gak penting itu haris mati penting gaul. Nah, kok bedane ora repot. Wong nabine mesti wis anak-anak. Gaul. Saya iki repot. Kulo nate di guyon iki Pasuruan wong bojo kula keluarga Pasuruan. Yo nek iki gaul dik seneng. Lagi iki sakniki gaul. Lah seperti niku. Kata padha anone ra sampeyan nyek gaul. Iki ra nyekel tasbih nyekel HP dene iki gaul. Cuma berhubung sak jenis guru kita, keluarga kita, komunitas kita ora tau ngenyek iku jenenge kiai. Gaul hakikate yo gaul. Cuma sitok nganggo pilokan, semir sitok nganggo HP. Nek hakikate wis mirip-mirip. Aku dia saya nelpon muni assalamualaikum ya ora. Halo. Dari dia bahasane barat. Saya kaget dia nelpon halo iki sapa? Dari halo bahasane barat, Mbak. Mula saiki iso muni oke, Mbak. Harus digaul yo kabeh gaul zaman. Tapi ini masalah ilmiah. Jadi secara hisab itu ada kemungkinan beda nganti patang dina, mergo patang dina mau sing awal Sakban dinane wis beda. Misale dekne nentono Sakban iku Ahad terakhir, berarti Senin wis poso. Kita posone, genane kita poso Kamis. Berarti ana sing poso Rebo, ya ana sing wis poso Selasa. Ora mundur-mundur pokoke toleransinya 4 hari. Tapi sampeyan iso muni, berarti itu setiap beda nek isih lingkaran patang dina bener cangkemmu ya ora ana urusan ngono iki ilmiah. Oh, tenangane kok terus berarti muni berarti nek kowe ngalim hisab ora hitung-hitungane detail iso muni berarti. Berarti cara pikiranmu dhewe. Berarti kok ana loro, berarti nek wong alim sing wis ngitung jelimet terus muni berarti. Ana berarti nganggo pikirane dhewe. Lha berarti bento. Ya itu balik itu mau sampean muni bos. Lu nak bacane kemis berarti pasane 28. Iku berarti bento. Mergo wong wani bodo iku mergo pasane wis awal. Ngono lho, men apa dipikir to nganggo ilmu senengane kok emosi. Beda partai emosi, beda emosi. Itu bodo nek takdir. Apa emosi pisan? Iku bojone aku bodo kowe. Oh, ora oleh ilmiah. Mulane nak ngaji sing tahqiq to. Jadi sebetulnya setiap kitab ada penjelasan di sing mujma' alaih, di sing sekedar kolaba. Ini tengene i'ana teng kitab apa saja diterangno. Nak kilal sebab tabridi satu sebab yang enggak bisa dipertanggungjawabkan. Wakilal artine jarene. Sederhana lah sebelum. Lah berhubung kiai dewe khusus karismatik tidak wakila lan dendawuh. Kan lu sakral. Wah, ini ditus guys. Man kudu ana kiai preman kaya aku. Mergo bensin ora sakral tetep ora sak. Wakila lan dendawuh. Terus sakral. Wonge karismatik. Padahal arti wakila jari. Gaji. Mulane cara kok iso. Kilau sebab tamri Ridi. Tamridir sebab yang sakit. Mereka ora bisa dipertanggungjawabkan. Mohon saya itu. Oh, jegeman muni berarti. Tak kok sampai aku jegeman muni berarti. Tak kok berarti sing piye iku? Berarti iku sing kelas ngalim berarti kelas pikiran iki. Ngene kapan-kapan nak berarti iku tak kok berarti sing piye? Paham? Ini tenan ya ngaji, kali-kali ngaji kan ilmu. Lah foto saiki fikot dinis sinaharin min ayamid dunya. Ya yani sunahare ku sepi. Ya ora jelas kabeh to. Nak sedinane wis konsinal fasana nek sunahare sira.
Wis ngono soalnya sama rasa bangno. Setengah hari ya berarti ya tak apa berarti. berarti ini berarti. Senengane muni berarti. Subhanallah. Ngono ya kok. Subhanallah. Pintu ngono ora konangan agak dikampanyakno. Kudu sing gak dikampanyakno. Ora konangan wis ngono ae pikirane. Wong sing maca japos ora aliran nazir pikirane langsung sesat gak buwoto kemis sesat e men. Jebule bab bodo setu akad jek ana sing bo. Peparone soleh kabeh ora pilokan, kapok gak ape nyesatno wong soleh sok. Sebodo akad nang tore kok sak Jombang. Wong soleh-soleh lugu-lugu. Kowe wani darani sesat. Betul. Wiridane muni awas dina ping 1000, mantep. Kula seneng ana sawal beda. Ditamu kula terus ilmiah. Kula tak kandakno, kula niku wonten khataman, hampir semua kiai Rembang do rawuh. Berhubung khatamane Quran sing kan nyambut kula. Kula buron menyang acara Quran wae buron. Kula pengapesan ngerti ndang Quran buron, tetep buron. Iki kula cerita, kula niku seneng nak bodho ben. Biasane tamu kula nak sowan njaluk sepuro ngentekno jajan. Tapi nak gara-gara bodho beda terus ke ilmiah. Budi gesoro jenengan asal usule piye? Akhire ilmiah kan. Berarti yang berpendak bodho beda tamuku ilmiah kabeh seneng wong Islam wis waras seneng ilmu. Mulane bodho beda terus jadi ilmiah terus. Ya, tapi masalahnya kan gak kabeh kiai ilmiahno iku atau biya. Kok tetep satu di situ. Senengane sesat. Mergo beda partai, beda organisasi. Repot. Jan Muhammad jauh nekat kandhane ora tau ngantuk. Nekat e bodho jum. Nah, Jumat nekat pengemis buyute nekat terus pirang. Padahal asli dasar dawuh Nabi sing penting poso iku 29 dina atau 30 dina. Lah iki iso wae sing kemis ya tetep 30 dina. Mergo setare awal. Nggih mboten. Nah, nek kemis setare awal tetep 30. Tapi bayangno iku 28 berarti model bento. Mergo bayangno ibadah patane Mana saya mulai jog ngaji iki ya jogeman muni berarti. Namanya berarti tak. Berarti sing kelas piye. Li hadisin karena hadis bidalika kan mengkono-mengkono kabeh. Kul ngucap sira ya Muhammad ahli Makkah tamal ahli Mekah mayunati. Mantai sapa yunasikum nyelametno sapa man kum isira kabeh min dulumatil barri saking peteng-petenge rino, peteng-petenge daratan wa bahri lan segara. Ahwalihima tegese sebut ini lan ora dini. Ahwalihima bener. Tegese tragedine utawa haul utawa cara Jawa praharane al-barri wal bahri. Fi asfarikum ing dalem perjalanan sira kabeh. Khina takuna utadur awakum. Tatuna donga sira ing apa tadur an hale DPDP wa khufsatan hale samar. Ala niatan tegese hale tenanan napa? Terang-terangan wa khufsatan hale samar siram tegese samar. Pakuluna ucap sira kabeh la in anjetana wa fi qiraatin anjana. La in lamu kesamin anjetana nyelametno panjenengan nak ing kita wa fi qiraatin anjana apa lamun nyelametno ing kita sapa apa-apa. Min hadhi dzulumati sanging ila pira-pira kedzaliman wasaida isilan pira-pira keparan. Lanakunan naliktine ana sapa kita nasakirina wis tengah sanging wong sing syukur-syukur kabeh. Ail mukminina tegese sang termasuk wong sing mukmin kabeh. Niku terus wa fikiraatin anjara terus. Lain anjetana lamun nyelametno panjenengan nak ing kita wa fikiraatin anjara min hadhi dzulumat sanging ila pira-pira peteng wasaida. Lanakunan yaktine ana kita iku munasakirin setengah sange wong sing syukur-syukur kabeh. Ail mukminina tegese wong sing mukmin kabeh. Kul ngucap sira Muhammad lagu maring ikilah wong akeh iso kafir iso wong sing ora percaya wong abangan sing ateis dan sebagainya. Allahu ta'ala yunjikum nyelametna sapa Allah kum ing sira kabeh bitafsir yunjikum. Wa tasdid lan tasdid yunjikum. Minha sanging ikilah zulumat wa min kulli karbin lan sanging saben-saben kesusahan wa min saben-saben kesusahan siwa kan saliyane mengkon-mengkono kabeh sing sekasebut saliyane kisah cuma antum mengkono lite sira kabeh tusyrikuna iku nglakoni musyrik sira kabeh piye lan
Kul ngucap sira Muhammad wa ta Allah iku al-qadir hudat sing kuwasa ala ayat asa ing ento ngirimna sapa wa alaikum ngatas sira kabeh. Azaban ing siksa min fawqikum saking arah dhuwur sira kabeh minas sama saking langit kali jaro jika dene watu wasai hatilan gemburu bledak napa-napa wis seha. Amin tahti arjulikum utawa saking isore kaki-kaki sira kabeh kalfas bi kaya dene dibesa ning bumi. Awal bisakum utawa nyampur aduk sapa apa kum ing sira kabeh yukhlitakum tegese nyampur aduk utawa yakhlutakum sampean maca tak bias ya lazim nyampur aduk sapa apa kum ing sira kabeh siaan ing pira-pira kelompok kados sing Irak ora gempa tapi antar suku antar organisasi tukaran akhirnya saling bu ya iki adab cara Allah kemungkinane min fauqikum au min tahti arjulikum langsung paling ngeri niku awal bisakum siaa wa yudhi qabadakum basa wong Sunni bantai Syiah bantai Sunni, Ikhwan bantai wong negara, Wahabi bantai Sunni. Saiki antar Sunni dhewe Sunni ra nabi bantai Sunni sing nabi. Iya berarti wingi-wingi ora nabi buru wong sing ngaku napa? Lu paling ngerti. Mulane kula nu bolak-balik matur teng sinten mawon sing seneng kula matur. Kalau betul ilmu sosiologi termasuk ilmu yang didengungkan secara akademik, Quran itu luwih awal memprediksi secara sosiologi masyarakat. Ramalane Quran termasuk azab awal bisakum syia'aw wa yudhi qabandukum ba'da napa? Di antara bentuk azab kamu itu diciptakan saling musuhan dan saling menikah. Wa yudhi qabandukum ba'da napa? Itu sejarah itu paling tua. Dosa tertua dalam sejarah Bani Adam itu dosa pembunuhan. Gini kok generasi pertama kita Qabil Habil dosane pun apa? Pembunuhan. Wong salat itu nganti saiki ya al-sunnah. Tapi dosa mateni orang nganti tok putu. Jadi Kanjeng Nabi dhe putri samene Sayyidah Fatimah. Periode putu wis dadi korban pembunuhan. Iku Sayyid Husain dadi korban pembunuhan pasukane ya Yazid bin Muawiyah. Saiki nganti saniki ngono. Jadi wong Madura bertukaran ra cocok halal dan. Mulane kula ndonga, kula sering cerita tentang bojo kula. Dek, anak turunku muga-muga dadi wong alim seniman. Maksudnya piye? Ya setengah preman-preman sing bengak-bengok gak jelas lha. Mergo wong meyakini satu kebenaran, biasanya terus ngalahno sing gak kembar. Ana aku sik temen-temen, gampang tahlil tukang ngalahno dari wong li. Usulnya pilihannya Wali Songo sampai Basim Asari sampai roto-roto kiai ngalim seneng guyon. Mergo kebenaran ketika diyakini itu jadi energi foundis. Ujung-ujungnya korbannya wong li. Pas puncak emosi halal darah pateni muhaddar. Iku sing saiki terjadi ning model Timur Tengah, zaman Wahabi bantai Sunni. Anti tragedi. Lah Wahabi bedino bengak-bengokno nak ziarah Nabi ku sirik, percaya Sawarikul Anwar sirik, mara kuburan. Tapi ora bengak-bengokno delok Madonna iku sirik. Ngefly ku sih. Cek seneng ngadili. Kira-kira mara kuburan cek muni la ilaha illallah. Sing ngefly sing nyanyi rock ra tau difonas foni, sing cek muni la ilaha illallah difonas. Cek mentalan. Ana alasane mergo rak sing nyanyi sing ngesek bebas iku sekedar fasik. Iku musyrik. Lah darane musyrik piye? Mergo golek ketenangan ning kuburan. Lah wong ngeflek golek ketenangan ning ngono. Lah wong ngesek bebas golek ketenangan ning sek ora kok hukum musyrik bisa. Lho kula sering ketemu wae kok ngono. Mirip Pak ya. Dan kowe ora adil. Ziarah dihukumi musyrik, ngeflek rapati dihukumi napa? Sebab itu zaman akhir kasus saniki. Ulama sing ngalim, rata-rata nak sing dalanan kados kula. Niku nggih milih mundur. Sing munisan khusuk kaya Mbah Dimyati, kaya ulama ya munisan Islam. Tengah-tengah kaya Rukin Mustafa sing gawat. Ngerawan ngaku nabi. Matur barang kategori gawat. Mergo kebenaran nek meyakini. Kebenaran ketika diyakini itu tentu monis wong li. Wong liya iku iso keluarga termasuk mertua. Oleh penggaweane wong meyakini kebenaran gampang mau akhirnya ngalalo darah wong dan sebagainya. Nggih to nggih
Kados kelompok ekstremis di Mesir, Syiah, Amal Syiah, terus Hizbullah itu orang-orang ketika meyakini kebenaran berani mati. Berani matinya tidak masalah, itu urusannya diri sendiri. Urusannya orang yang terbunuh. Urusannya orang korban. Makanya Wali Songo untuk Indonesia rata-rata kebenaran dibawa dengan ceria, guyon. Mana guyon wong alim gitu men, berarti ini gitu. Mergo nak nganggo ngalime gampang monis. Ini kula mergo nak wis monis kuwatir terlahir generasi sing awyal disabung siau wa ini kobandoku basan apa? Kula mau derenge ngaji maca tragedi Thariqah Tijaniyah. Thariqah ora apik, gara-gara kelompok sing anti Tijaniyah gedhe mu besar-besaran dibuntet. Pertama Thariqah Tijaniyah dibawa dibuntet itu tahun 1930. Neng Jombang tiwu besar-besaran. Akhirnya buntet ya nunjukno sone ngumpul jamiah sekitar zaman itu 30.000 pendukung Thariqah napa. Artinya untuk satu kebenaran saja uang bisa saling pot, bisa gontok. Jajal kebenaran dikeguya. Thariqah Tijaniyah bener ora kok bono. Lah ya maksud temu salah apa bener? Lah ya salah kok bener. Ya gue ora tau salah. Dino delok rodo delok perawan delok apa ora makrom ya salah. Sing salah ora Thariqah tok maksiat ya salah. Mulai nak debat welingno, maksiat liyane kuwi welingno. Lho kok biasa di Gus nanti yang alim sering ngora ketunan. Lah maksud temu ya salah ya gampang to nak salah terus kira percaya aku ber to kok repot to. Maksud temu piye? Maksudnya ngene. Kowe mesti benci cinta, karepmu iku berat to, apa ra seneng aku. Kuwi wong alim ora lho, sering ning pasar ra ketunan ngene. Lah ya maksud tembi, ki kecewa. Kecewa to golek wong alim liya. Paling ra karanto. Artinya kudu digawe guyon. Nek ra buka guyon oleh monis kang ngene. Wong awam jiwane wong alim. Kan terus ngono. Kan ekstrem to, nek ditemu ora ekstrem to. Wong awam jiwane wong alim. Wong awam dinyoal wong alim. Terus kowe nganggo dalil ning alim mutalim. Dosane wong nyoal wong alim kadang-kadang. Nak ngono ora aturan to. Lah padha ketika aku misale wong alim nyepelekno wong cilik, sebagai basaria aku ya tahu salah. Misale ngenyak Mustafa Tamadun, sebagai basaria tahu salah. Tapi kalau justru hitung, wong alim kok pegane nyepelekno wong cilik, iku ora dosa. Iya dikek guyon nae. Lah aku barang rasa sepele misalnya. Boleh dikebu ya. Ya beliau kan ya basaria. Nabi sendiri itu begitu zaman urip. Nabi kadang ngendikan duko. Lepas kendali sampai ngendikan wailak taribat yadak. Sampai ditegur sama Jibril. Mas kamu itu nabi. Kenapa sering keterucut ngendikan kasar cara bahasa kasar ini. Sampai Nabi setiap berdoa. Dan ini ada di hadis sahih. Nabi setiap berdoa itu ngendikan ya Allah, fa'ayul muslimina adzaitu aw sababtuhu aw syatamtuhu faj'al dzalika kafaratan wa zakatan wa tubra. Ya Allah, setiap orang muslim yang pernah menjadi korban ejekan saya, korban bisuan saya, supaya itu jadi amal baik. Ya, karena orang dalam lintasan komunikasi interaksi sosial tentu sering emo. Misalnya gue di anak ayu, ana celek ngelamar, ku sopo, gak mojo ngelamar anakku. Spontan tetap ngono. Ana wong lamar-lamaran dhewe urus-urusane dhewe komentar. Ya ora nek kiai lamaran kiai karepe piye? Nah, ora wong saleh lan tetep ketrut. Wong saleh lan tetep ketrut omongan-omongan sing liya. Padahal jelas aturane Quran la sarqa umum ming. Tapi nek dikeguyon kan ya sederhana to. Piye to ora anak kiai kok wani anak kiai? Piye to wong cilik kok ngamar wong gedhe? Ya piye? Lah ya fenomena antik tuh. Kalau itu kamu janggal, itu fenomena antik. Antik itu indah. Malah sederhana toh. Kalau kamu janggal, itu artinya fenomena yang gak wajar kan? Gak wajar itu antik. Antik itu indah. Malah selesai kan? Seneng kali di ekstrim. Lah ekstrim itu mulai dhisik sampai ana pepatah. Sebutin itu qalamul ulama iku ahaddu min sayfi syuhada. Ahaddu minat. Qalamul ulama ahaddu minat. Tulisan pena itu lebih tajam ketimbang pedang, tenang. Setiap ulama fatwa jadi gerakan jadi ahli. Iku misalnya Syiah fatwa Abu Bakar Gasab.
Umar gasap pemerintahan Ali. Tiap ahli sunnah wani mateni Syiah. Mergo Syiah dianggap sabut sahabat. Gara-gara ulama Syiah mulai dhisik fatwa Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali ku gasap nganti saiki wong Syiah wanti ahli sunnah. Mergo dianggap ngesano pemerintahan Abu Bakar akhirnya jadi gerakan saling bunuh. Kasus Kurdi zaman Saddam jadi korban. Saiki walian Syiah kuwasa Sunni jadi iku asal usule iku akidah. Akidah ujug-ujuge ditulis oleh ulama. Mulane dadi ulama iku sing hati-hati. Nek pas dipercaya fatwa iku malah kudu sing lucu. Ojo malah pas dipercaya fatwa terus iku dadi gerakan. Sak kula ngeten lho, mate uji 6 lah. Kira-kira misalnya Mustafa tak desain ekstremis kon abot wong turun. Nggih boten. Nek nggone adat santri. Nah, misalnya tiap kiai dipengaruh terus manfaat jadi ekstremitas lah. Aju. Mana senang bagi yang lucu-lucu. Kalau tamu ditakoki piye tangga. Senangnya yang takok piye tangga piye. Gak jelas. Kiai seneng wayah, seneng takok tanggane wong. Ya maksudnya ben lucu, tapi kadang tenan yang buat. Tapi itu luwe ati, maksudnya lucu. Paham ya? Itu asal karena ini dinas Quran bahwa tragedi sing resmi dinas Quran termasuk tragedi saling awal bisakum syi'a wa yudhi ko ba'dukum napa? Lah iku ana asal usule yaiku ulama gampang fatwa. Fatwa dia akibat tahlilun ngalalno napa? Mane banyak bentrok atas nama toreko, atas nama mazhab, atas nama akidah. Mane kula syukur nggih, pokoke ulama niku kudu mengekang diri dari fatwa. Kok nek wis sering fatwa iku ngeri, kecuali sing jelas-jelas salah kaya Aman Musobek lan aku nabi itu jelas-jelas salah. Tapi nek sing ringan-ringan kaya duwe tarian Jalaluddin Arumi jare alasane jaza. Mosok lho pengeran wis nari. Halal darah ya ekstrem. Ya ora halal ya biasa. Maksudnya cok halal biasa. Lah kok bener, Gus? Aku ora muni bener, tapi ora nganti halal. Ya. Paham gini ki eling-eling ayat niki. Termasuk tragedi kemanusiaan adalah nek wis ana awal bisakum syi'a wa yudhi qabadukum napa? Masalah desa ini tua, ini ku mulai Qabil Habil saling bunuh. Bahkan Rasulullah piyambak pas periode Butuh Said Husain menjadi korban pembunuhannya pasukannya ya. Terus menurut nanti periode Timur Leng. Terus sampai akhirnya Demak Bintoro. Demak Bintoro orang nganti tok anak. Tok periode Butuh Arya Penangsang wis tukaran mbek Pangeran Hadi Wijaya Rabu Sukawijaya Wijaya. Ya wis saling bunuh. Akhirnya Arya Penangsang mati. Jadi dosa saling bunuh itu paling tua. Rata-rata orang nganti tok Putu. Kanjeng Nabi ya tok Putu. Nggih, Kesultanan Demak nggih montok Putu. Tok Putu kan wis ana saling bunuh. Zaman Arya Penangsang perang tanding mbek sinten Hadi Wijaya. Iku periode Putu to nggih. Ngene kula nu seneng dadi wong alim ora di pengaruh. Artine bar ngaji mulai kowe ora usah sowan ta. Mergo nek ora pengaruh ora sensitif. Semari sensitif ana wong sedo sowan, sedo dulu wis perkara wis mari perkara. Mulan ora usah sowan teng Rembang bareng. Ora rantuk izin ora usah repot. Nek sitok-sitok gak apa-apa kan gak pati iso to. Ora pati sensitif. Wis wae ngaji kene ngaji Quran guyon bar wis urusane lan amal walaku. Kono barbar. Ora urusan ya pancen kudu ngono bebas. Jangan sampai lah jadi gerakan sing gampang duwe kriteria, duwe kriteria kebenaran akhirnya kok monis wong li. Wong. Paham, mergo iki termasuk sing disebut Quran. Awal bisakum syia'u wa yudhi qabadukum ba'da napa? Awal bisakum wa yudhi lan nyekno sapa wa ba'dakum sebagian sira kabeh ba'da batin ing bencanane sebagian sing liya bil kita kelawan saling bunuh. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, lamana jara semasane tumurun apa ayat, hadza utawi iki ku ahwanu luwih ringan wa isaru luwih gampang. Wala mana jara maksudnya hadza ahwanu wa isar. Jadi ketika Nabi untuk ayat, "Mat, umatem sok ben iki ana sing saling bunuh antar umatem dari Nabi, itu cek ringan. Maksudnya cek ringan mergo iku wis dosa klasik mulai Qabil lah. Iku wis dosa biasa. Wala mana jalan semangsane tumurun. Sepanjang tenan niku kula tak balik meneh. Tengene tradisi kekerasan. Zaman Kanjeng Nabi dadi pemimpin.
niku nak periode genetik, periode waris genetik niku pas Said Husain mun dipateni tentara utusane sinten ya? Nah Abu Bakar piyambak malah pertama jadi khalifah iku PR pertama iku ditentang. Niku sing disebut buhot. Abu Bakar pertama jadi khalifah iku pertama kerja aktivitasnya niku delalah yo merangi kaum buhot. Ujug-ujuge ya berdarah dah berdarah. Mulane Islam teng Indonesia niku dari para wali sing biyen Islam paling damai. Damai ini berbuka mikir, berbuka di cita-cita, pokoknya yang jelas orang berdarah. Damai kan itu berbuka atau mikir, di cita-cita kan telah damai. Atau mikirnya yang empuk-empuk aja lah, yang gampang-gampang. Akhirnya orang di desa saling bunuh, tapi akhirnya super sulit. Waduh dosane. Bebas dosa kekerasan, tapi bebas dosa empuk-empukan. Akhirnya akhirnya zino, akhirnya seling. Oh iya itu benar repot kan. Mulane cara ketemu antar ulama Islam Indonesia luwih sukses. Mergo ora saling bunuh kaya niki. Dari ulama Timur Tengah. Ya tapi kan gak lepas kaya zino. Mergo saling damai akhirnya malah mojak mo. Ya bokor. Sing bener, Bu. Modhe diane. Ya artine mateni yo dosa zino yo. Dosa. Bodoni wong yo. Dosa, udah pernah jelas itu. Lalu dosa itu apa? Nah, cara wong sufi dibalik meneh. Mergo nek dosa sifat ghafur ya Allah nganggur. Kan emak. Ya tapi pilihane aja terus selingkuh to kecil. Cara cerita sufi malah kacau kabeh ku mau. Ana ning multazam ana wong ndonga ya Allah niki tempat mustajab. Kula nyuwun setunggal tok nggih kula bebasno saking dosa. Ae jalukan pola apike njaluk dibebasno saking. Iku jarene cerita teng hikam Allah jape nak faena adu ghufrone nak kira dosa sifat ghafurku tak ada kok endi. Tangan. Repot kan ketemu ngono repot. Nek wis sing gede-gede ya sing sedengan-sedengan. Mergo nak sedengane enak, kowe nak ra zina, iku ora usah istighfar dosa cilik di sepuro. Kali ke delok wong wedok seneng, kepengin zina. Mergo tertarik kepengin zina. Terus kasil gak zina kan. Iku dosa delok di sepuro. Ora usah wudu, apa meneh nak wudu. Mergo kaidah Quran niku intas tanibu kabaira matun hauna anhu nukafir ankum sayiati. Jadi wong sing berhasil menghindari kabaire iku cilike disepuh. Kalau ke wong kepengin mateni. Tapi kowe iso ngilangi, kepengin matiin mbok ilangi, mau diturunno. Dadi drengki sithik-sithik ringan. Sakjane Quran iku ora terlalu nyarat wong perfeksionis sempurna ora. Mergo iki ana ayat intas tanibu kabaira matun hauna anhu iku no kafir angkum sayya. Kowe nak berhasil ngadoi sing dosa gedhe sing cilik diampuni. Misale kubut ning wong, kepengine mateni, turunno ke. Mau drengki tok. Nang drengki turunno neh, mau ra duga delok tok. Jadi diturunnya usah kepikiran. Tapi kan kok tidak lah. Tapi misalnya gue seneng model mana? Buat pokoknya gak dino. Iku harga mati. Pokoknya gak. Tapi saya kangen sidik-sidik gue agak roh gak. Ya diturunnya. Tapi saya jelas nak berhasil ngeduwi sing gede dari pangeran di sing cilik. Dulu ana ayate tapi aja go dalil. Lha tapi tenan ayat takone sing apal-apal Quran. Takone Pak Juban. Ana ta ayat intas talibu kabaira matun haura anhu kafir angkum. Saya. Yang penting ngaji wong alim ora ali ilmiah. Tapi aja berarti nol. Berarti oleh ngono kok. Tenane kok berarti. Tapi artinya apa? Quran itu tidak pernah mentoleransi dosa besar. Kau nurunlah terus. Kau nak nurun untuk bonus sing gede di, sing cilik-cilik apa? Diampuni. Saya nak turun mulu kok repot. Walau mana jalan semasa itu buron. Kalau budak dua ngalim sore dibuka di tiang-tiang. Yang lucu sih bukan sih gitu ada gula. Gus ngalim mau ngaten-ngaten. Mas kita di surah kafe kan arah-arah. Arah-arah asal usul. Wedes. Just wait.
Zaman akhir ora beda saingan enteng-enteng. Wala mana jalan semangsan itu murah apa ma perkara keblau kang sedaya iki dawuh. Nabi dawuh a'udzu biwajhik. Dadi niki atafe qala sallallahu alaihi wasallam hadza wala mana jalan makoblahu Nabi dawuh a'udzu biwajhik. Iwan bawur sak ingsun diwajib kelandat panjenengan. Rawangi warna hadis sapa Bukhari Imam Bukhari. Warwangi warna sapa Muslim Imam Muslim hadis sa'al turabbi ing hadis sa'al turabbi. Sa'al nyuwun ingsun rabbi ing pengen ingsun Allah ya Allah. Ing yen to ora gawe sapa ingsun gak sak umati. Ing bahayane umat ingsun beda. Jadi Nabi itu pernah mohon ya Allah, jangan sampai tragedi umatku itu karena mereka saling bunuh. Tapi jawab Allah piye? Famana aniha, mongko ngalang-alangi sapa Allah hangilah donga. Muhammad gak bisa. Nah iku ora iso. Jadi Nabi wis tahu mengajukan permohonan Gusti umatku niku ampun saling bunuh. Jadi Allah gak iso iki sadar. Ya, ora donga sing ra iso ya. Digane suka gak iso. Mana nang rumah ya. Ya ada model gak iso arek ya padahal nang. Gak iso ditawar. Ya iku nak dari ulama-ulama sing ahli marifat mergo ketika Allah ngusir Nabi Adam ke swarga. Niku rak kodhe kelahiran swarga. Iku wis dititah. Ihditu min hajami'an wis dititah ba'dukum li ba'din aduun antara kalian saling membenci. Nah, mana ada kiai di wong abah kan antar kiai beda partai saling membenci. Nggih betul. Iku wis dititah wis urane iku artinya ya biasa-biasa saja. Gitu kota enten apa mau. Timbang rada kegiatan malah ngerti. Itu biasa-biasa saja ya baik-baik. Ya ora apa-apa. Ora ono apa-apa blas. Iki matane kanjeng Nabi dhewe ndonga ngajono proposal iki ditolak. Lha iya ora haji, sampeyan foto dhewe kan pamana ali ya mongko ngalang-alangi utawa menolak utawa robi ha iki lah penjaluk. Wes kakak iso nek iku. Ora iso. Tapi hadis lan dalam sisi hadis sama nazar semacam turun apa ayat kala dawuh sapa nabi ama inna kainatun ama ilmu inna satamne mau kabeh kainatun bakal jadi menyangkut kasus gempa kasus apa dari nabi ama inna kasus gempa sakniki kelebet Jogja pindah keluarga iku ya ono dari nabi ama inna apa ngaten walam yakilan ora teko apa tawil ayat badhe sawise iki men apa ah wedi Gus, mati ora usah gembar, ora usah kelut, wae mati tetep napa? Mati. Senengane kok repot. Nah, mati tetep mati, perang ya mati, kena ait ya mati, jare kena burung kabare ya napa? Mati. Engko ana perang ya mati, kena gembar ya ana sing mati, ya ana sing urip, kena kelut ya ana sing mati, ana sing urip. Ana masalah perkarane nek musibah dadi mati, tambah musibah ya mati. Nah ini bener Nabi komentarnya dengan amain kainatun ya golongane mau yang minta diadilikum fakum ya no ya. Saya akhirnya Nabi ya pasrah amain ya itu ya no. Kena aliran-aliran terus repot. Tapi rak dalil. Walam yati lan ora teko apa tak wilu tak wile kabeh badhe sawise. Ungdurune ngalon sira kefa hale kaya apa nusarifu. Napa jelasno ingsun ubayine ingsun aku mari makal ayat ing pira-pira ayat ayat dalalati tegese pira-pira dalil ala kudratina ing atase kudrat kita. Lah niki sing penting ora gempane, ora musibah, tapi dadekno kita iman ujung-ujunge ngono iku kabeh nunjukno nek kita iku lemah sing kuwasa Allah. Mulane kudu katut dadi wong fasik kan. Kita iku katut wong awam. Sale ana gempa, ana kelut terus wedi. Wedine wedi gak mutu. Nah mati terus piye? Apa ora gempa ora ramah? Mestine wedimu ya Allah dengan berbagai ayat Engkau, dengan berbagai bukti kedikjayaan Engkau. Jangan-jangan hatiku gak ngakoni kehebatan jenengan, tetep balik. Selagine iku nunjukno ayat Allah ya kepen. Mulane pentingnya gini, guru kaifanu soriful ayati aidalalati ala kudratina bahwa semua fakta iku nunjukno sing kuwasa Allah. Wes to. Ya akhirnya kan kita jadi syahid, artinya nyaksani kekuasaannya Allah. Yaitu sing disebut sayyidawu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilm. Semua fenomena sosial, fenomena alam, fenomena apa wae, kita mau baku alamu annahu ala kulli syai'in qadir. Panjen Allah kuwasa. Mulane Allah gawe titah
urusan dunya ya tanazalul amru bainana ya mergo ditalamu annahu ala kulli syai'in perkara ning donya wolak-walik. Kiai seneng wong anake ra kiai, ora anake kiai dadi kiai. Kiai saiki parkir ora dadi kiai, mergo kasus. Kabeh fenomena iku ditalamu annahu ala kulli syai'in. Ora usah protes, lho ora kiai kok dadi kiai. Kiai kok kelakuane ngono. Wah anggap wae kabeh bukti annahu ala kulli syai'in. Ora usah mikir wong iku. Wong iku ya ben wong iku makhluk. Iku cara hikam Adam kabeh. Sajane Quran wis resmi, wis gawe garis. Kabeh fenomena alam sosial dan sebagainya mu yatana janul amru bina binari ta'lamu annahu ala kulli syai'in qadir wa annahu qad ahata bi kulli syai'in. Sajane malaman to, senengane kok melok-melok ora jelas. Tobat dosa. Mangsamu dosa dina tok iku ya dosa. La lahum nomno te wong akeh ya kok guna paham sapa wong akeh ya lamun ate sing ngerti sapa wong akeh. Anna masatan perkara gum kang utawa wong akeh ali ngatasi magu batil kabeh. Wakadzabalan gorono bi kelan Quran ibu Quran iki kelan Quran sapa kaum muka kaum yo. Bahwa halite Quran iku al-haq barang sing bener ayi situ tekse bener. Kul mutapa sira Muhammad lastu alaikum biwakil. Lastu ora ana ingsun alaikum ngatasi sira kabeh biwakil kelawan wong sing kapasrah. Aku ora urusan kowe bener ta ora, bener ta ora. Fa ujazi ku monggo iso malah ingsun kum ing sira kabeh. Urusanku mau inama ana mungdirang wis nek ingsun mungdiran wong sing meringat. Wa amrukun te perkarane sira kabeh ila wa maring apa. Wa hadza utawi iki ku qoblal ambis durunge den perintahno bil kita lawan perang. Ikulina ba'i mustaqarr wa sawfa ta'lam. Ikulina ba'i niku kedue saben-saben crita e khabar. Mustaqarrun tenggon terjadi. Waktu konteks sosial iku dewae terjadi dhewe dhewe. Waktu nek waktu ya kok. Kang bakal tumiba apa nabak ing dalam waktu. Wa sakiru lan bakal tetep nabak. Kabeh dhewe waktu dhewe. Wa min lan iku setengah lah sing repot iku maksudi nafsiri. Wa min ada buku. Enggak repot. Kabeh dhewe ngomongane dhewe-dhewe misale kere dadi suge dadi ke. Tapi niki keliru. Maksudnya Imam Jalalain kurang sitok. Wa minhu ada hukum ya kadang wa minhu naimukum. Ora mesti to. Watu izuman tasa watu diluman. Ya ana wae watu dilu ana manane watu Jadi ora azab to. Jadi ini hanya di antara contoh iku azab, tapi ora mesti napa azab. Mergo watu izuman tasa watu diluman. Wa sawfa ta'lamun lan bakal ngerti sira kabeh. Utahe dawa sawfa ta'lamun wa tahdidun ku tasdid kemarin wae. Maksudnya ngincim. Cara ki coba namane ngincim lah kemarin.